Sigrobala kang tumingal acan puh samyo ngedali ong leratratit wileteng gado ong dayuang gung manguncang mijil yang dali wus dusto Surawilaga kaya buta singa meragil kanthi bulumbul monggo kadang kula Taruna Dimas Kucing kepareng anganti dateng Ibu Warenggana Beksa mbok bilih sampun satoto ngiranti ing samukaosipun dituntun dituntun ayo lunyu yo Bapa rupo Yesus suka tandang-tandang cumangka gagah gumreka lero mana samapta siaga ya makarya angkat karyaning praja mure kanta aja kau tinggal. Ya, ya. Adi Mas Kucing do pamekso ingkang sampun kawis tinggal miyos saking Kanthi Busana. Ya, andher akan dateng Ibu Warenggana Beksa menawipun Ibu Sutri. Oh, ya, ya. Ya, ya. Oh, Batara ya. Budaya ing ngajeng. Ya, magang kirang-kirang suka tanda-tanda cuma gagah aku mereka lero mana siapa ya makarnya ngangkat karya yang projo ini kena satria kang Gundoyo cuma kain cukup ceblak ing campur kandak parangka nut dateng bangsa Lokananta saking Pranagan Pagiban Kidho Laras mila datan mokal Adi Mas Kucing yen nyok lumaksana ya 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 botor buku daleng wajah kuru terbakar kirang-kirang suka Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Yo Pak Sutri ada maju ya. Tenangan ya. Ya. Apa candale lah ngono. Ya.
kirang-kirang suka tantang-tantang dan aja makan gagah gobreka liru warna bosamap to siopo yo makar yo angkat karya ning projo kore kertarjo kirang-kirang suka tantang-tantang cuma kan gagah gobreka liru warna wasang mapto siogo yo makar yo jidup orang yang kita mempakar ya ning projo ya walah harjo pripatik lo dengan di tandang cuman kagak gumreka keliru parnya wong samap to siaga yo makaryo angkat karyane raja more kerjo ya cek ki opo ayo rono yo semel ya kuat para cing tenanan ayo halo yo anak uwong iki lunyu awas ayo ayo Lho. Eh kaya kok ngarep ki lho. Oh alah. Lho. Walah lagi ndok kaya ngono ki. Wah.
Kleru barang lo. Lo. Ayo astane lo. Ayo, yo lo. Ya lah, gua sing tenanan oce, kok kaya ora kanggo semparet koyo. Kaya gere tebon. Ya, ayo. Ya. Ayo, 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 walah, sing dipodong barengnya yo, ya lo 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 lo, gumoh engko, hahaha, lo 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 lo, anak ubong mereka, hahaha. Guru sapa neh iki? Nom barang kok yo walah. Kok wis gentayangan ngono? Ayo kok ngendi sangkani kok ngendi iki? Lho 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 lho. Oh kok sampe gendhi to. Kopralno wat lho lho. Ayo ayo ayo. Halo. Halo. Yo yo. Ayo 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 ayo. Ya. Iya, shooting Mas. Close up Mas. Ya. Yo. Gue nih rakyatnya sesak ya pangku aja. Ngorok jaluk ngombe. Dateng berkatan kalau nyewon niki diparingi. Ya yo aqua-aqua sindene. Diparingi aqua sakit.